piye? Siap, sembah nuwun Pak Igit. Nggih. Banyuwangi rek. Oh, kumpul. Ya. Ya. Wah, iso. Piyayine bagus, masih muda tumaruna. Gagah gede dhuwur. Gede dhuwur. Jembeng saged kaping kalih. Saiki cak ndol lemah. Blekok moncrot. Ya gak sampe moncrot, Mas. Lah piye? Ya mung cemet ngono tok. Blekok cemet mangga blekok cemet. Kene Mas Met cemet. Oh, Kene lho Met, kene lho Met. iya, Dok. Senengane kok ngono. Arep ganti jeneng ya. Ganti jeneng jare blekok cemet. Nyedare lho, Met. Iya, Dok. Oh, sik to kesusu Teni kendang Mas Rangga. Nah, bengi iki duet Mas Rangga karo Mas Putra. Dan Elok kendangane Mas Putra. pengendang campur sari padak nih. Bagong nganggo doding, Bagong. Ada Bagong. Terus Suarane kanjeng palam Ya. Kurang mendek itu sudah tak mendek gitu. Ini gantek tekan bola lagi nyolot. Oh, baleni. dipaske no. Iki ora pas Angger irama. nyolot ae. Tempone dipaske. Oh, nganggo tempo to. Kok ora ngirama kuwi piye? Ora mau ora melu. Nyerang biai no swan Yo. Alah piye tondol. Lehmu polah kaya ngono Lah iki lho, ekspresi Lah kaya ngono ekspresi, iki ekspresi jenenge. iki. Lara tenan Lagi apik iki. Ket mau lho. Ekspresi Bateri lho, Kang. piye jane? Karepmu ki lho piye? Nek kowe mumbul yogane kudu piye? Yogane iki lho Muni. kabeh muni ya. Muni apa? Piye? Muni mak jleng. Walah. Kamu tuh Giling-giling, kalau Cok. memberi instruksi harus jelas. Ora paham. paham to cah-cahe ora dong modele. Nek sak mondol mumbul yogane muni jreng. Tapi bareng jleng. Oh ya. Terus ya beda. Pianyu Kok iso goblok? Lagi sesuai karepmu to. Cah-cahe enten Eh, piye? wong ki sing digugu omongane Cak Mondok. Maksud iki sing jlenge ora tangkeme. Lah piye? Tabuhe piye? Gamelane iki lho ditabuh bareng. Oh. Nek ndak tak ngomongi. Jangkrik. Tabuh bareng. Tabuh bareng. Oke. Bisa langsung berubah.
Jare bareng. Sing penting nak bareng to Mas Mondo. Jangkrik tak suwek-suwek ra iku. Tak ewangi ndol, tak ewangi. Tak aku dhewe. Maksude aku rung nyolot aja muni sik. Nek mondol nyolot, wabuh bareng. Tabuh bareng. Jreng ngono. Ngenteni sik. Ngenteni momen salah. Dadi nek kowe nyolot lagi tabuhe dijunjung. Nah, Oh, alah Mas, pas nyolot tabuhe Persiapan. sampean junjung Persiapan. Oh, iya iya iya. tabuhe ngene kabeh. Ah. Ngono tak ngomong iki. Iya iya. Ngono napa bayaran? Oh iya. Aja nes-nes. Iya nggih. Metu ekspresine kayaknya. Metu, mulai metu ekspresine. Anggur diplencet sithik metu sithik. Ayo Maida. Alas Siap, tabuh, tabuh. Ah. Matam picek. Nesu. Nesu. Wong ora oleh nesu. Asline provokator kowe iki lho. Asline cah iki baik-baik. Provokatore. Cah provokator iki lho. Asline iki duri dalam daging. Iya. Asline cah iki lho, wates kene iki. Apik kabeh lho, caca lho doan. Apik Sing kabeh. wates ana sing apik mulai kok dibatesi Wates di Dol. sing apik Wates wates iki iki lho, lho. baik-baik. Nek sing ngono ngiwa. Iki lho, welek kabeh. Kayak tukang beduk barang kaya kokol kan. Aduh. anu, ya ini Kaloroe Saiton Rojim. ya ini sampean mumbul ning kene kanca-kanca ra ketok. Coba sampean mumbul ning kono. Cedak lho, nyedak. Cedak Mbak menawa rangga. nyedak sing beduk. Masa Ya. kene kono ya Ya ora. ora masa ya ora ketok. Sapa ngerti cadok ya ora ngerti kok ya. Nek madhep ya madhep. Nah. Pas padakne, Ha, inget ana iki. was padakne. Kandhane Jaya barang ngomong. Tenan angel. Omong ae. Jaya ngopo kok Kaya pake nyeneni anake. Bengi iki pangkatku apa nyeneni Jaya. Ya iki wakile ugi. Terus yo. Oh gawe ide. Nggih. Lor lan kedel lalas. Wes wes. Ben, aman. Larine pecah. Bon, Pak, larine sampean pecah, Bon, aman. Ampun. Jarine piye? Cocok ta? Pula bener malah diakehi malah bongkol to aku. Wis penak lho kowe. Makasih. Tak kira-kira arep Kene iki rombongan apik-apik kene iki. Baik. Patese sing elek-elek tidak. Kayak loro kayak duri dan daging. Apa ora dipresto to kok enek ribe. Kerasaan cah loro sampe menggeh. Tanjung. Siap. Tak tembak. Nah, dadi kowe nesu lho, Dal. Nesu no. Anggep Aja kaya apa? ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Rumangsamu Samu. kaya iso-iso ngendang Kowe dhewe. iso ngendang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu jarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio, radio bosok. aku Aku lho. lho. Siarno masjid. Innalillahi. Ben wedi. Kaya nyarne wong mati. Apa-apa kok. Aja kaya ngono. Cengengesan. Cengengesan. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandar rae kowe tungkakmu. Lho salah. Tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu koyo raiku. Padha ae. Padha eleke. Cengengesan. Cengengesan. Sandale gua ngidul, Bakal awake dhewe kumpul. sandale gua ngulon. Bakal awake dhewe kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto ati gronjalan. Cengengesan. Cengengesan. Tak tapuk ngono. Tampuk. Wis entek. Tapuk ngene. Iki slenthek. Oh, ngene, Ding. Naik Grab hemat murah nonstop tiap hari. Harga 7.000 langsung cek aja. Lho, ngelokne.
Malah ngelokne mondol goblok. Oh, modelmu kaya Lek pancen tukang kendang. Iya. Cak mondok. Citirokno. Piye? Pak Bambang tuku gedang. Lho iso. Mas Rangga. Jam 4 kluget-kluget. Lho iso jekan. Pak Bambang tuku gedang, gedange ditugel-tugel. Lho iso jekan. Sing angel ndal Pisan kasih nek iso. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Iya rambut tapi yo beda nggone. Oh, edan. menesan modale. Terus kayak beda. Cacah kene lho wates kene aku percaya baik-baik cacah. Baik-baik cacah iki. Wates kene baik-baik ya, Ndok. Baik-baik. Lek Ndok. Cah kae duri dalam daging. Provokator. Terus ya. Aja takon seneng susah sangka. Tanah India. Gumel yaring Gumelaring. Ya oke lah ya. Ora aku nek wilayah. temen seri Nuswantara Belambiangan, belambiangan. Lari taman Sari Nuswantara. Belambiangan, belambiangan. Lari taman Sari Kumpul dah kumpul. Yo. Baik. Joyo iki berarti temanmu. Berarti Baik, Joyo Cak saiki Iwi. baik. Cah wis baik. Wis baik kaya. Liyane Cah siji lho. Mas Joyo ki udah gelan lur Mas. Dagelan.